kerja itu main gak enak sendiri. Stop. Keliru caramu ini, mobilmu berat kabeh. Sebelum menggo maju sik iki sangenteni lolos baru ditekuk. Balik mundur neh, aja ngono kuwi. Pol, mundur pol. Terus. Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Gimana caranya? Yuk. Nah, ini aku ngajarin istriku, guys. Besok nih aku wis posisi berangkat. Kurang jret. Pol, aja dibuka sik kudu pol. Iki surung pol sampai mancep pol. Nih. Nah. Kok nek gak mancep engko protol mah. Dincepne sik ya. Apaan sih protol? Ngene mah tak omongi. Sik to. Nek iki gurung mancep ngene, gurung ngunci engko buka brak ngono bahaya ya. Ceglak. Emak teko kono. Iya. Jajar iki barang. Barang. Kudu ceglak mlebu. Terus pol. Terus. Ceglak. Nah, sip. Dibuka. Nah, oke. Terus kunci nih. Tok nih mobilnya. Oh. Ah. Kunci nih. Iya. Tok nih. Tadi ki aku ngajarin istri ya, guys ya. Biar tips caranya mengeluarkan kendaraan. Oke, guys. Kok enggone kono kenek, kok enggone kene-kene terserah. Aku sih ya. Hah? Sedeng sak mantepe sampean ya guys. Oke. Nah, iki jadi tak training carane mengeluarkan iki besok ben gak ribet, ben gak kaget ya guys ya. Oke. Ora tak abani ya, wis karepmu nalirmu dhewe ya. Nah, iki ora tak abani dadal ben maine perasaan guys. Jadi ini sebelum saya berangkat ke Korea, ya kan? Sebelum berangkat ke Korea ini saya melatih istriku ben iso mandiri ngetok ning lebokne. Soalnya ditaruh di sini sama ditaruh belakang itu lebih recommended ditaruh di sini. Oke, okay, guys. Mas, iya. Oke, nah ini sesi kita tes. Jadi aku wis diem ae, ya wis ora ngomong enek montre napa saya ora ngomong wis. Butuhku meneng ae. Wis dia lagi manasin mesin. Dia lagi manasin mesin. Jadi wis iki lah guys. Oh ya, ini aku sebenarnya mau itu guys, mau charteran. Jemput pasien di rumah sakit Aisyah Ponorogo. Nah, biar dia mengira-ngira sepionnya. Hanya pas ngopres itu guys, alo guys. Cek. Tak omongi mah. Ini kan dalane persiapan medun. Jadi ini di ngano, ojo jagane medune. Jadi remu cekep standby rem. Lah engko jagane nek gak siap, sampean iso ngati-ngati. Mungkin kok losne to mblasuke. Ojo ya besok panen. Jogo-jogo rem. Ya masih gak ngantem tapi pres. Oke. Okay? Aku orang abani. Terserah, guys. Oke. Okay. Ini, guys. Kacau itu main gak enak sendiri. Stop. Keliru caramu ini, mobilmu berat kabeh. Sebelum menggo maju sik iki sangenteni lolos baru ditekuk. Balik mundur neh, aja ngono kuwi. Pol, mundur pol. Terus. Nah, maju sik, lurus sik. Pol. Wes nekuk pol. Tekuk pol. Terserah, gak apa-apa terserah. Kene kena, gak apa. Guys. Pol, cek adoh. Pol. Terus.
Terus, aduh. Wis to, aduh, los terus. Pol. Wis. Saiki hah? Nutut. Saiki lebokno mbuh maju mbuh mundur terserah. Guys, iki ngetes, guys. Hazardmu di mana? Hazard di mana? Guys, ben mundur, guys. Jajal, mbuh maju, mbuh mundur terserah. Ben juga haluan sih, guys. Iki perlu aku ngajari bojoku, umum aku nganggur. Ben iso, guys. Oke, guys. Baru mundur lagi. Ngono kuwi gak pas jalanmu keminggiran. Keminggiran engko nerak pucuk merah kowe engko. Keminggiran. Terus lurus sih. Menggok pol. Terus pol. Terus pol. Terus pol. Terus. Kena pojok kono ra nutut kena pot dijok neneh golek haluan diundurne lurus. Terus. Op, sensor muni ta? Muni. Titit. Delok sepion. Maju njuk haluan. Pol. Nah. Op. Iku mundur, tekuk setir pol engko wis mlebu engko. Pol. Didelok kiwa tengen. Pol terus. Terus. Maju nih ke ngepresen. Nah, hop. Didelok sepi aku kiwa tengen. Terus. Nah, bales. Terus kurang rene. Gak apa-apa kalem-kalem, sing penting piye carane ben iso mlebu. Wes. Bales. Wes pasti bales. Bales. Terus. Pol. Nek wis lurus bane dikencengne. Terus. Wes, ban dikenceng nih, ban lurus. Ban lurus. Oke. Kurang lurus bane. Terus. Gak apa-apa. Bane lurus nih, wes mlebu iki. Wes mlebu. Bane dilurus nih, bane dikenceng nih. Terus, hop. Wes, karek ngepasne kiwa tengene. Terus. Terus. Didelok sepion. Sepion ngarep didelok.
sampai hop hop. Iki kan iki nek sensore tit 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 nek mati sensor. Mati ku dipetek kuwi, kita kepetek kuwi. Kuwi lho, kuwi lho. Nah, ya. Undur nang kok nek tit berarti snepet. Kalem mundur e, mene kopling ambek rem. Burung kan tit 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 tit. Tit tit tit, tit. Rungokne, mundurne. Nah, mundurne saiki. Terus. Hop. Oke, saiki tokno tak gawe metu mobil e. Hati-hati aja nerak iki ya. Aja nerak iki ya. Mbah? Ngajari nglebetne ngetokne, Mbah. Lagi. Lagi. Nggih leres, Mbah. Ngepres, Mbah. Mangkane nek mbok meneh kula tilar sewaya-waya kan saged ngetok ning lebetne, Mbah. Ah. Nek mboten diajari ket saiki mengke ungkak-ungkik bingung. Langge, enggak agak kemenggo nerak wit beret. Langge. Jadi nek pun sakit maju mundur nglebetne kan beres wis aman nggih. Monggo Mbah, kloten RS Asia riyen. Monggo jemputan Mbah. Ngeterne wong mantuk king preksa. Sopo? Tiang lembean kan jemput. Jemput mantuk. Monggo Mbah, suwun nggih. Areng. Bisa ta? Mau metu. Lah engko nek pas nek waktu nganggur, mlebune maju. Oke. Nek maju haluane mepet ning kene pol, Mah. Nek maju. Nggih, monggo, Mbah. Nggih. Oke, guys, mungkin gitu dulu, Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.